Dalem Pak Guru. Kelas piro, Li? Kelas 6. Wis tuwa kok kelas 6 nunggak ping 8. Kok nunggak terus ngopo mergane? Isin aku. Isin kula Pak Guru. Ora sa isin kula nakal. Oh, nakal. Nggih Pak Guru. Ngopo kok ra munggah? Nginjen roke Bu Guru. Nginjen roke Bu Guru. Nggih Pak Guru rok dipepe kok Pak Guru. Oh, tak kira nek lagi mulang mboten wonten. Nek nginjen rok dipepe iki weruh apa? Weruh jepitan. Jepitan pemean Pak Guru. Mpun nggih Pak Guru, mpun nggih. Arep endi? Ajeng